Anggara Adi wonten ing pawarta basa Jawi PBSD FPBS Ugris TV Universitas PGRI Semarang. Sakadhahing pawarta sampun karantam dening tim redaksi ing antawisipun babar babakan kahanan ugi kondhang memandangi pawiyatan inggil Universitas PGRI Semarang. Tumuli jangkeping pawartos basa Jawi PBSD FPBS Ugris TV Universitas PGRI Semarang. Pinangka adicara long tinampi mahasiswa enggal Universitas PGRI Semarang ngawontenaken adicara poema inggih saged dipunwastani Pekan Orientasi Mahasiswa. Parandene adicara pungkasan ingkang banget dudut salebeting manah kados pundi pawartosipun sumangga dipun pirsani sesarengan. Adicara poema kanthi lung tinampi para mahasiswa enggal. Kathahing rantaman adicara sampun kelampahan kanthi bener becik dening para mahasiswa enggal wonten ing Universitas PGRI Semarang. Pepuntoning adicara dipun pungkasi kanthi program Galakarsa. Wonten program menika para mahasiswa enggal diwulang-wuruk supaya tansah ngrembakake literasi. Inggih saged dipun wastani ngilmu babagan nyerat lan ugi maos. Para mahasiswa diutus kapurih ndamel seratan ingkang surasanipun kekajengan-kekajengan salebeting nindakake pawulangan wonten ing Universitas PGRI Semarang. Wiwit purwa madya tekan wusananipun anggenipun nindakaken pawulangan. Seratan punika mangke dipun kempalaken lan dicetak dados buku ingkang nggadhahi irah-irahan jejak langkah menuju cita. Buku menika ditampi dening Ibu Rektor inggih menika Ibu Dr. Sri Suciati MHu. Pinangka tandha bukti lan kasaguhanipun para mahasiswa anggenipun nindakaken pawulangan. Malah kapara ingkang banget nesemaken wonten manah adicara menika dipun rawuhi dening seniman lan budayawan nasional inggih menika Mbah Sujiwo Tejo. Ingkang paring sesorah ugi ngilmu kang luhur kagem para mahasiswa enggal ingkang badhe nglampahi ngudi tindak ngelmi wonten ing Universitas PGRI Semarang. Kanthi sesorah kang kebak kawruh menika ing mangkenipun mugi saged nggigah semangatipun para mahasiswa-mahasiswa enggal. Para pamirsa tasih ngrembak babagan Universitas PGRI Semarang. Salah satunggaling prodi ingkang banget nguri lan ngrembakake agunging kagunan Jawi inggih menika prodi Bahasa dan Sastra Daerah. Wonten salah satunggaling pawucalan ingkang mulang babagan adat panggih temanten Jawi. Kados pundi? Gebyaripun sumangga. Kanthi sekeca dipun pirsani sesarengan. Program studi utawi piwulangan Bahasa dan Sastra Daerah wonten ing laladan Universitas PGRI Semarang ndarbeni salah satunggaling pawulangan ingkang mulang muruk babagan adat panggih temanten Jawi. Pawulangan menika medharake wiwit purwa ngantos wusana tata cara adat panggih. Kekajenganipun para dwija ing benjangipun para mahasiswa saged mangerteni adat Jawi kang estu-estu datan singlar saka pepakemanipun. Wiwit saka paestemanten sakloron, adicara binalangan gantal, bobot timbang, sungkeman lan ugi dhahar klimah lan sak sanes-sanesipun.
Ing mangke supaya mahasiswa tansah ngrembakake lan njunjung luhuring kagunan Jawi, babagan adat temanten kang kalebu sakral utawi wingit. Kejaba saka iku ugi wonten pawulangan pinangka ngasta pambiyawara utawi pranatacara ing tembung menterengipun inggih menika MC. Ing mangkenipun para mahasiswa pikantuk pendadaran anggenipun nata solah lan tindak wonten ing sasareyan kang agung. Kanthi dados pranatacara utawi pambiyawara kang limpat mumpuni ugi lulus sakathahing kaweruh. Para pamirsa, mekaten rakiting pawartos basa Jawi PBSD FPBS Ugris TV Universitas PGRI Semarang. Kula mesti angguradi ngaturaken matur sembah nuwun sugeng pinanggih wonten ing sanes wedal. Nuwun.